Don. Napa bunyi kene? Dadah mulai wae. Oh, salah, Pak. Kesel kok ndi? Kok kediri Mojo Agung. Napa? Wis kaya latenani, wong tuane gak dukung. Kuat-kuat niatimu nampa pacobaning Gusti, kudu tabah niatimu senajan apa dilakoni. Wes Don, gak usah dipikir temen-temen. Adewe iki senasib. Oh, iso, Pak. So, aku mau melaku kopare Kediri. Maksudnya? Aku wis kere, tapi ya wis gak dihargai.